عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد ربي السلام عليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, boro sepuh, bini sepuh, engkang estu kaulo ta'zimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di Denan Sri Donorjo Kali Gesing, yang saya banggakan kaum muslimin wal muslimat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Makan kelanting, minumnya susu. Hai orang Kali Gesing, I love you. Mudah-mudahan berdesak-desakan siang hari ini menjadi gambaran besok berdesak-desakan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang saya hormati, hanya satu kata terucap yang pantas kita lantunkan siang hari ini, syukur alhamdulillah. Saya bisa sowan ke salah satu tempat tertinggi di Purworejo. Mudah-mudahan pertemuan siang hari ini menjadi tanda cinta kita kepada Allah dan Nabi-Nya. Bapak Ibu yang saya muliakan, satu amalan dan ibadah bisa terlaksana dengan mudah dan kemudian menjadi indah manakala didasari dengan rasa cinta dan mahabbah. Mahabbah atau cinta itu bertempat di dalam hati. Keikhlasan yang muncul dari ibadah itu dilandasi dengan rasa cinta. Maka cinta itu membuat sesuatu yang tadinya berat menjadi ringan, yang tadinya susah menjadi mudah, yang tadinya enggak mungkin menjadi mungkin, yang tadinya mustahil tidak mustahil. Kenapa? Karena adanya rasa cinta. Maka seseorang yang dicintai akan menjadi spesial di mata orang yang mencintainya.
Lan jenengan cinta karo NU, yo seneng dan merasa NU merasa spesial di mata jenengan, maka atributnya juga NU. Banser bangga dengan seragam bansernya. Makanya saya bilang besok saya masuk surga yang ngawal insya Allah banser. Banser kan tugasnya survei lokasi. Jadi sebelum kiai masuk surga, surganya disurvei sama banser. Begitu surganya siap, kiainya masuk, bansernya metu meneh. Ibu-ibu cinta dengan NU, maka NU menjadi spesial di mata ibu-ibu. Karena muslimat, bajunya seragam muslimat. Karena fatayat, seragamnya fatayat. Apa bedanya fatayat sama muslimat? Saya enggak perlu lihat seragamnya, cukup lihat baunya. Fatayat baunya parfum, muslimat balsem. Karena cinta. Nah, cinta itu dari dalam hati, ekspresinya dari apa? Dari amal dan perbuatan. Nah, karena kita mencintai Nabi, hatinya seneng karo Kanjeng Nabi diekspresikan dalam bentuk amal dan perbuatan. Karena kita mencintai Nabi, ada satu peristiwa yang pernah dijalankan oleh Nabi, namanya Isra Mi'raj. Maka sebagai orang yang mencintai tentunya memperingati apa yang menjadi peristiwa orang yang dicintai. Contoh, suaminya ulang tahun, malam dikasih kejutan. Suaminya pulang dari yasinan, ibu-ibu sudah siap dandan. Pakai kue ulang tahun, suaminya dikasih surprise. Supaya lebih romantis, ibu-ibu dandannya seksi. Bu, sing seneng dandan niku wong lanang napa wong wedok? Wong wedok. Napa wong wedok kudu seneng dandan? Soale wong lanang niku kelemane teng mata. Mergo wong lanang niku lemahe teng mripat, mila wong wedok kudu seneng dandan. Soale wong lanang niku nyuwun sewu, lak ning jaba ndelok cewek ayu mesti bengok, wow. Mulih ndelok bojone, weh. Milo jenengan dandano sing ayu, terutama di hadapan suamimu. Kalau Anda mengatakan ra penting dandan Gus, wong wis duwe bojo kok, jenengan salah. Justru walaupun Anda sudah punya pasangan tetap kudu dandan. Kenapa? Karena di luar sana para pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Apa meneh gara-gara layangan putus, dancuk, dancuk niku. Jadi lah wong lanang niku kelemahane teng mata, wong wedok niku kelemahane teng kuping. Mila jenengan cacah jomblo pengen duwe bojo ayu gampang, taklukkanlah telinga perempuan. Dengan apa? Dengan rayuan gombalmu. Mila Gus Miftah bojone ayu soalnya pinter gombal. Tapi yang mergo aku ganteng ra kaya rupamu. Ganteng. Cuman persoalannya adalah ngopo wong wedok saiki kok luwe dandan, seneng dandan di hadapan suami orang dibandingkan suami sendiri, betul? Buktine lak metu saka omah dandane ayu, lak ning omah sak-sake. Sing kula critakke niki tiyang Yogya. Lak kali gesing insyaallah. Luweh parah. Mila kula iki sakjanjane ra trimo lek wong wedok nuduh wong lanang gaweane ngapusi. Sing gaweane ngapusi niku mutrut jenengan wong lanang napa wong wedok? Didelok saka penampilane mawon kira-kira luwih jujur wong lanang napa wong wedok? Iki lho bocah-bocah hadroh, mangkat matur nganggo baju koko sarungan rasa sempakan ra ketok. Raine natural alami. Jajal wong wedok. Pengajian mau mangkat jam 09.00 kira-kira dandane jam pinten? Bar subuh. Apa kuwi? Kula niku wingi bar vaksin booster dadi awake rada ngelu niki. Ayo geng ngene iki biasa wae. Biasa wae to, Bro.
lanang ketemu aku grogi apa meneh rondo. Rasa ado-ado ngombeku kangelan nih cedak kiri ini loh. Ini loh bro, apa aku nyuguh kowe ngaji ning kene? Matur nuwun nggih. Namanya siapa kamu? Supri. Supri. Muga-muga Supri mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar salat duhur. Ya, bar duhur modar. Bu. Oh, dandan jam pinten? Bar subuh. Kula kula wong wedok ngarani wong lanang gaweane ngabusi iki ra trima. Jajal delok niku wong wedok. Rambut dawa ya sambungan. Alis ketok apik ya lukisan. Rai ketok mulus ya wedaan. Irung ketok jowo, ketok dawa ya suntian. Untu ketok rapi ya kawatan. Bodi ketok dhuwur ya sandal jinjitan. Susu ketok gede ya mergo ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi iki raimu iki lho nak kandhane. Nah, ekspresi orang cinta niku macem-macem. Oke. Lah, salah satu bentuk ekspresi kaum Nahdiyin terhadap kecintaannya kepada Nabi selalu memperingati momen-momen spesial yang berkaitan kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir ya ana mulutan. Orang yang enggak paham kondo. Wong Kanjeng Nabi ra tau mulutan, masa awake dhewe arep mulutan. Kan ya ora mungkin Kanjeng Nabi niku merayake hari kelahirane ki mbak. Tur Kanjeng Nabi mboten narsis kaya awake dhewe. Lah, bentuk perayaan maulid itu merupakan ekspresi cinta dari umat marang Kanjeng Nabi. Contoh ngaten mawon. Kula wingi ngaji teng Kalimantan, teng calon ibu kota negara baru. Gus, napa to kok jenengan kok seneng banget kare blangkon? Ora kok masalah seneng ora seneng. Karena blangkon itu identitas budaya Jawa. Dan saya orang Boten, dan saya orang yang berusaha mati-matian mempertahankan budaya. Menengo cangkemmu salah banter. Maka saya secara pribadi tidak terima ketika kebudayaan Jawa itu dihina. Contoh selain blangkon, wayang. Mila napa kula wingi tempat rame persoalan wayang, trending Twitter, kula dihujat kali tiang-tiang Wahabi. Hanya karena persoalan wayang. Dalang telepon kali kula, Gus. Mesake dalang. Lah napa dalang? Wis ora ana tanggapan. Ora ana wong nanggap wayang, malah wayang diharam-haramke, mau dimusnahkan niki njuk pripun? Lah kula takon, kersane pripun? Kan jenengan pendangu mboten nanggap wayang. Kula niku lak biasane setahun nanggap wayang niku pen kalih. Mesti ben sing langganan teng pondok kula niku almarhum Ki Entus Susmono. Niku mesti setahun minimal wayangan bengkale. Tapi gara-gara pandemi lah kula mandek. Akhirnya dalangnya matur. Perhatian jenengan kagem wayang pripun nggih pun dalang-dalang dikumpulke kabeh teng Yogyakarta kula sangoni kabeh dalang teng mriki. Sebagai pembelaan saya terhadap budaya Jawa. Awake dhewe niki kadang-kadang baru kaor kroso duwe sesuatu ketika sesuatu itu sudah hilang. Contoh reok diaku-aku karo Malaysia. Awake dhewe baru kroso bahwa punya budaya reok itu menyenangkan. Begitu wayang diaku-aku Malaysia mungkin baru kroso. Lah niki nyuwun sewu kasuse beda. Mboten diaku-aku kalih Malaysia tapi malah diharam-haramke karo wong sing rumangsa sok suci RCTI rombongan celana tinggi Indonesia. Nah, orang-orang sing ngomong kula bengok. Kebetulan wong NU niku sing paling vokal kula. Ndelala wong NU sing cangkeme payu teng TV kali media niku kula. Kan ra mungkin modine
Den Nasri ning silet no ora mungkin. Apa mudine Den Nasri di wawancarai karo Halo Selebriti ora mungkin. Paling pantese yo Halo Silet British ngoten. Delala beberapa bulan terakhir niku mesti berita teng TV niku kaitane takone mesti kali kula. Kripto Vanessa Angel makam ngajeng dipindah takone nggih teng kula. Terakhir napa Dorce Gamalama arep dimakamke cara wedok apa cara lanang wartawan nggih takone teng kula. Gus, itu Dorce pengen dimakamkan secara perempuan. Menurut Gus Miftah gimana? Saya jawab, annasu yamutuna ala ma'asu. Manusia itu dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Lah Dorce iki lanang, jenenge Dedi Yuliardi Ashadi. Matine yo lanang. Apa beda Gus lanang karo wedok? Yo beda. Salate mawon beda, lak lanang hada wedok hadihi. Jumlah kain kafane beda luwih kandel wong wedok tinimbang wong lanang. Hukum mawaris soal warisan yo beda antar lanang karo wedok. Bahkan donga kuwi lho domire beda. Lah wong lanang mati Allahumma ighfir lahu. Wong wedok mati Allahumma ighfir laha. Lak lanang hu lak wedok ha, lak banci hu ha. Niku mawon wis beda. Kan enggak ada jenis kelamin ketiga, kecuali dalam fikih itu memang ada istilah khunsa. Khunsa itu orang yang terlahir dengan dua jenis kelamin, ana lanange ana wedoke. Lah gedene iki lanang napa wedok tergantung observasi medis. Contohnya anggota TNI Andi Manganang. Sing anggota TNI dadi pemain tim nasional bola voli. Ngertine wedok. Ketemu Pak Andi Kakasat diobservasi teng rumah sakit, ternyata lanang. Akhire napa? Alat kelamine sing wedok ditutup, sing lanang ditonjolke. Dadi duwe loro ya titit ya tutut. Lah niki wedok titite dipateni, lah niki wedok lanang tutute dipateni. Lah niki ternyata nyuwun sewu, diobservasi enggak punya rahim. Lah duwe rahim mesti wong wedok, soalnya kaitannya kalih meteng. Lah niku nyuwun sewu, niku namine khunsa. Lah banci niku napa khunsa mboten, niku makhluk jadi-jadian. Soalnya napa kula nggih duwe pengajian khusus banci. Niku pengajian paling menjijikkan sedunia. Ayo sholat cah. Gua Gus sholat, tapi Gus Miftah ampun ngimami nggih. Lah napa? Ndelok bokonge Gus Miftah kula mboten khusyuk. Lah matamu ya. Lah wong kula kan matur, segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Bedone napa Gus? Beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Lah wong lanang mati jenenge apa cah? Almarhum. Wong wedok mati almarhumah. Lah banci aluminium. Jadi ekspresi cinta karo Kanjeng Nabi ya Maulid, cinta karo budaya ya blangkon. Akhire kula wayangan. Geger wong sak donya. Kula dikritik, dibuli, dicaci maki. Lan jenengan delok Instagram kula niku, komentar pinten? 26.700 komentar. 90% mencaci maki, menghina, membuli. Lah sing komentar medsosmu paling mung telu, anakmu, bojomu, bapakmu. Ada? 17.000. Gus Miftah ora ati mboten ora. Soale napa? Komentare ora tau tak waca. Lah ngapa aku lara? Coba cah nom-nom sing gaweane ndelok YouTube apa ndelok medsos kuwi. Wong NU sing paling sering dibuli niku sinten? Lah ngene mung kula. Kula niku ben taun viral kok. Taun 2018 viral ngaji teng lokalisasi. Klub malam. Mila 3 bulan yang lalu saya dapat penghargaan 3. 1 dai yang paling konsisten pengajian di lokalisasi. 12 tahun Pak kula ngaji kali PSK. Mudine kene ra mungkin tak ajak. Diajak bahaya gelem mangkat ra gelem mulih. 12 tahun dapat penghargaan dari Leprit, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia. Yang kedua, saya dapat penghargaan apa? Lelang blangkon termahal di dunia. Blangkon kula dol, kula sumbangke untuk biaya muktamar NU di Lampung. Kulo nggawe blangkon 90.000 tak dol payu piro 900 juta. Blangkone 900 juta piye sarunge? Wah. Wow. Apa meneh isine? Wah. Isine blangkon. Niki lah tak lelang 1 miliar payu nih. Tapi mboten kula lelang soal niki hadiah saking almarhum entus. Siapa ngerti kalau ngaji ada pahalannya terus kecipratan pahalannya 900 juta. Nomor telu
Saya dapat penghargaan sebagai selebriti yang paling banyak gambarnya, fotonya dilukis di bokong truk. Loh, piye jalu kuwi? Gambar kula teng bokong truk niku ngalahi okay, gambare Deddy Corbuzier, kalah Atta Halilintar, kalah Raffi Ahmad, kalah Nikita Mirzani, kalah kathah gambar kula. Mang delok teng ndan, kula ratusan truk gambare wajahe Gus Miftah. Tapi sing paling jijiki siji, mobil sedot WC gambare Gus Miftah. Sedot WC gambare Gus Miftah, kata-katane apa? Silitmu adalah rezekiku. Jadi kenapa supir truk itu sering nganggu gambar kula kali kuat-kuat kula, bahkan ada mobil Gus Miftah presiden para pendosa. Soalnya nyuwun sewu, saya punya banyak kuat. Umpamane mbiyen amalan NU kaya tahlilan, sholawatan, maulutan dibit-abit-ake sesat-sesatke. Teng mriku wonten truk ana gambare Gus Miftah. Napa kata-katane? Cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu ra usah melu-melu. Oh, ana bocah-bocah nakal, kula kumpulke jak ngaji, ana truk, ana tulisane Gus Miftah. Napa? Jangan pernah menghina pendosa seolah-olah kamu tidak pernah berbuat dosa. Oh, ana rondo, saya bilang sama anak-anak muda, kalau kamu menikah dengan janda berbahagialah. Kenapa? Karena minimal janda itu jujur, sudah tidak gadis lagi. Daripada kamu nikah dengan gadis tapi rasa janda lah. Termasuk konsep dakwah, kenapa saya menggunakan atribut-atribut budaya? Karena orang NU punya prinsip dakwah itu adalah membudayakan agama, bukan mengagamakan budaya. Maka kalau teriak-teriak, viral, 2018, klub malam. 2019, viral meneh, Deddy Corbuzier masuk Islam. 2019, viral meneh, napa? Kula ceramah teng gereja, dibuli. Miftah kafir, tak jawab rapopo, sahadat meneh. Repot men. Lah mlebu gereja atau tempat ibadah agama orang lain itu kafir, berarti wong Purworejo kata sing kafir. Soale napa biasa mlebu teng candi Borobudur. Mudar kowe. Gara-gara kula ceramah teng gereja, kula diundang pengajian teng Los Angeles Amerika Serikat bicara soal toleransi. Makanya saya sepakat dengan Pak Jokowi kemarin ketika Rapim TNI Polri, waspada, jangan ngundang penceramah radikal yang gampang mengkafirkan, gampang menyalahkan, tidak mau hormat kepada merah putih, tidak mengakui Pancasila sebagai ideologi, tidak mengakui NKRI. Mila wong Purworejo ngundang sing model ngoten niku hukume haram, banser harus di depan. Berani? Lho, malah banter kacamata ireng kaya tukang pijet kowe le. Saingan matamu, saingan. Nah, kalau bukan kita yang kemudian berani, siapa lagi? Maka Isra Mi'raj itu ekspresi kecintaan kita kepada Nabi. Kenapa? Ada satu peristiwa besar yang kita bisa mengambil pelajaran darinya. Makanya nyuwun sewu, siang niki kula panjenengan sami monggo sareng-sareng ngaji bab Isra Mi'raj. Muga-muga sing entuk kamulyane mboten namung Kanjeng Nabi termasuk kula panjenengan sami umate. Amin. Isra Mi'raj mengajarkan optimisme. Mengajarkan apa? Menjadi pribadi yang tidak pesimis. Napa bedane optimis kalih pesimis? Bedane siji, orang optimis itu melihat peluang dalam masalah, sementara orang pesimis melihat masalah dalam peluang. Kanjeng Nabi mengajarkan kita untuk optimis. Demikian juga dengan nabi-nabi yang lain. Milali awakmu, jangan pernah meragukan masa depanmu. Ingat, masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Enggak ada yang tahu. Ila wae yakin wae. Apa meneh ro iki rabi dong. Kowe rong rabi. Oh iki rong rabi. Kowe wis rabi. Lah rupa kaya ngene payu wae. Kowe wis rabi kowe. Ah lan ndek bojo wonten iki dipertahankan. Kalau kamu punya suami berkumis pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Senajan to kumis ki sunahe dikerok.
Alhom satu minal fitroh. Fitroh niku ono limo. Siji khitan, loro ngetok kuku, nomor telu ngerok kumis, nomor papat mencabut bulu ketiak. Jadi ibu-ibu bojone mulih macul turu cabuki kae sunnah Rasul. Paling gebuk cangkemmu. Sing nomor limo nopo? Mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat dicukur dhewe Pak Slamet polisi. Engko malah kowe mara ning salon. Pak Slamet polisi mau ngapain? Cukur. Cukur nopo? Malah krimbat. Jijik. Ngopi dulu. Ya Allah sangite. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Kayaknya karena yowong kabeh tau kayak gini. Kayak ngono wis tuwa, jilbabe pink. Menjijikkan. Katanya sing pake ya pink. Ya saat dongeng Mbak Aziz Ramirat selamatan dhisik ya ben bocah-bocah iki kerja. Ayo le kerja le kerja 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 kerja. Senajan to anggaranmu ora jelas. Kancane ya dipikir no masih. Iki ana kipas kok ya mati iki ngopo lho. Ya duripke. Mosok ya kipas mung diwangun-wangun. Ayo kipase diripke le. Kan aku sumuk. Oh, ana kipasir ana colokane. Colokke matamu wel. colokke dhisik keselawatan. Ibu-ibu ngersake selawat napa? Sing anyar napa sing lawas? Anyar. Durung dadi. Kipase colokno malah meneng wae iki lho. Colokno, Bro. Ora ana colokane. Iki mung pajangan tok iki. Kiki degane ya mung pajangan iki. Amplope pajangan ya matamu, amplop pajangan. Bubar, bubar. Diinfo masih. Ayo to kipase colok sing satset masih. Ya selawate wong NU mawon, men sregep ndongake ahli kubur. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang ngomah. Santri kula ya kurang ngajar kok. Berarti lah malam Jumat ora usah ziarah, Bah. Lah ngopo kan ahli kubur mulai ning omah matamu. Cerdas tapi pekok. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalli wa sallim daiman ala mada. Shalli wa sallim najan sakalimah lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim Allah
tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunyo, bakal taring ke si dunyo ku sing isih ana. Kami cinta tanah air Indonesia. Kurang banter. Smart Indonesia. Yang merongrong NKRI saja semangat, masa kita yang mempertahankan NKRI kurang semangat. Sing banter le. Sing bengoke banter tak dongake, utange lunas. Lak dibayar. Kami cinta tanah air Indonesia. Ya cangkemmu rasa nganggo mik. Suaramu ora enak. Terus ya aku kaget, Cuk. Ya, kami cinta tanah air Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Rasa gua adro sing bader soli Allah sholli iman wal ali wal ashabi man wal ali wal ashab sallu ala nabi Muhammad. Acara selanjutnya cari coloan kipas angin. Aku kira ngerti karepe panitia iki ngopo kayak iki ana coloane karepe apa. Ra jelas. Apa ngono colokane diranting. Ning irungmu, irungmu, irungmu baru kipas. Lah begitu ana colokane kipas angin iki modar. Maklum perawuh anggaranipun cekak. Shalawat Nabi Muhammad. Maka Nabi dawuh Aradallah ang takuna mahbuban la muhibban. Allah mengendaki kamu tidak hanya sekedar mencintai tapi juga menjadi orang yang dicintai. Saenak-enake mencintai niku luwih enak dicintai. Lah kula mriki mergo tresna, jenengan nampi kula nggih mergo tresna. Sing jenenge wong tresna ketemu tresna ana niku mesti seneng. Lah jenengan seneng karo kula, kula disenengi karo jenengan, urung mesti jenengan rong iso nyenengke kula, urung mesti jenengan iso nyenengke kula. Tapi lak kula panjenengan disenengi karo Allah, mesti Allah bakal nyenengke awake dhewe. Mbak-mbake disenengi karo mas-mase hadroh. Dek, aku ki sak janjane seneng karo awakmu, tapi nyuwun sewu yo aku rong iso nyenengke awakmu. Bocah wedok saiki kok diomong ngono mesti jawab, aku ngerti Mas Hadroh, kowe seneng karo awakku. Tapi mergo kowe ora iso nyenengke aku ya sori aku ndelok golek wong sing iso nyenengke aku. Nah, wong wedok saiki dilawan. Maka kemudian akhirnya ngomong nopo? Nyekel kopling keliru rating, ora iso nyanding mergo kalah glowing. Lah.
Ayo, tatakon kalau tiang kali gesing. Jenengan pilih mana? Mencintai apa dicintai? Cintai. Yulak cedak-cedak aku masuk angin. Wis bener kok mburi dek ngono lho. Malah raiku di blower ngono lah ya. Kan aku iso masuk angin. Ngolak raiku kaku malah kaya wong stroke aku. Ibu-ibu tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja lah. Lah tentara apal banget nih. Soalnya SK neng bank, utang gajinya dipotong gaji yes. Dar ndak ora apa-apa dan mending lah bancer belas lan duwe gaji dan. Bancer iki mangkat pengajian yo mangkat dhewe, seragam yo tuku dhewe, mangkat ngaji yo sangu dhewe, teko pengajian dhisik dhewe, mulai pengajian keri dhewe, kadang-kadang dikeplaki karo komandane, panitiane lali karo rokoke. Ya. Makanya mbak-mbak kalau nyari suami, prioritaskanlah banser sebagai calon suamimu. Kenapa? Jelas kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Oh, no. Dikai rokok rong? Urong. Panitia, dulu ini lo urong ini lo. Sing satset masih. Kancane ya dipikir no masih. Iki malah kopi ae NU. Sing kopi ae NU tak dongake mlebu surga. Kopi ae. Aradallah an takuna mahbuban la muhibban. Allah mengendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya sekedar mencintai tapi juga dicintai. Nah, ikhtiar Isra Mi'raj itu dalam rangka mencintai Allah, dalam rangka mencintai Rasulullah. Wasilahe napa? Isra Mi'raj. Lah dipikir-pikir ya. Isra Mi'raj itu tidak hanya dimensi agama, tapi juga dimensi sosial dan dimensi ekonomi. Saniki rasa ngomongke agamane dhisik. Ngomongke dimensi sosial. Iso ngumpulke wong sak menembane. Akhirnya apa? Silaturahmi antara yang satunya, yang lainnya berjalan dengan baik. Ngumpul bareng-bareng di satu tempat namanya pengajian. Niki pun dimensi sosial. Nggih napa mboten? Akhirnya nopo tonggo siji wis suwe ora tau ketemu liyane, sakhire ketemu ning nggon pengajian nggon sing berkah, niku dimensi sosial, akur. Silaturahmi, silah nyambung rahmi kasih sayang. Silaturahmi berarti nopo? Nyambung kasih sayang, nyambung katresnan. Nopo dawuh Kanjeng Nabi? Orang yang nyambung silaturahmi siji didawake umure. Amin. Mila muga-muga tak mirip Masjid Ar-Raudhah, musala Ar-Raudhah muga-muga tak mirip panjang umur. Dadi wong sak donya mati tak mire urip dhewe. Endi wonge? Oh, pundi? Oh, jenengan. Oh. Pak sinten namine? Konidin. Pak Ponidin. Malah kaya obat batuk Konidin ya. Pak Ponirin, sarunge gajah duduk. Dibuka sarunge muncul belalene lah. Pak Ponirin ampun lemu-lemu nggih. Metenge rasa gede-gede. Karena berdasarkan penelitian medis orang yang perutnya besar biasanya manuke cilik nggih. Cilik Mas. Tenan lek. Wong lek utange gede manuke cilik. Dibuka malah kaya pentil. Nomor loro wong sing silaturahmi napa? Siji dawake umure loro digampangke rezekine. Amin. Telu dirampunge masalahe. Dimensi sosial ketemu ngobrol-ngobrol. Oh, kowe iki ndi masalah to? Sopo ngerti kancane iso ngrampunge menehi solusi iki? Dimensi sosial. Dimensi ekonomi. Coba gara-gara pengajian Isra Mi'raj, tendone payu. Ayo we. Sound sisteme payu. Kok ngopo suaraku luwih apik daripada mikmu? Mergo aku nggawa mik dhewe, mikku larang lho.
ana tulisane GM Gus Miftah mikmu. Lho aku lah nganggo mikir panitia bahaya. Wis nggih sambutan ketua panitia, lurah, camat, siji RT, siji cangkeme mbako, terasi, bawang. Ora sehat. Mila kula nggawa dhewe, Pak. Kula sak nggon-nggon nggo mik dhewe. Larang iki. Larang. Iki amplope panitia nggih tuku mik ora cukup tak kandhani. Mila suarane enteng li. Kowe ora usah aku tak kasi limiku malah apik mik daripada cangkemmu aja. Coba. Tendone payu, gensete payu, sound sisteme payu, bakul berase payu. Karena suguhane blas iki kere, kere iki larane blas iki. Kabeh payu. Apa kuwi? Sutinge payu, sing ning dalan wong dodolan payu. Kiyaine payu. Cangkem. Bansere payu apa rokoke lali kok. Coba. Niki dimensi ekonomi. Belum lagi dimensi kebangsaan. Disampaikan ceramah-ceramah tentang nasionalisme dan patriotisme. Kalau dimensi agama jelas, lah koyo ngene kok dibid'ah-bid'ahke, diharam-haramke kok goblok men. Satu peristiwa, satu acara murakapi sekabehane. Apalagi ketika berbicara dimensi agama sebagaimana peristiwa Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kira-kira jenengan trima mboten lah acara ngoten iki dibid'ah-bid'ahke? Ora trima. Soale napa? Ini bentuk ekspresi cinta. Kenapa kita mencintai peristiwa ini? Karena begitu banyak pelajaran yang bisa kita ambil darinya. Yang pertama, masuk ke dimensi agama, dimensi sejarah. Bapak Ibu, wonten Al-Qur'an menika lak Kanjeng Nabi dipun sebataken ana basarum mislukum. Aku iki ya kaya menungsa kaya awakmu. Tegese napa? Jenengan dahar Kanjeng Nabi ya dahar. Bahkan nek didelok sangka mukjizate, Kanjeng Nabi niku mukjizate enggak terlalu sing wow tinimbang nabi-nabi liyane. Contoh Nabi Musa ngebuk segara dadi dalan. Nabi Musa. Nabi Ibrahim luwih keren meneh dibakar ora mempan. Anake dipotong gulune Ismail diganti wedhus. Nabi Yunus dipangani iwak ora mati. Nabi Isa luwe dan meneh mukjizate. Napa iso nguripke wong mati. Lah didelok sangka nabi-nabi liyane, Kanjeng Nabi niku mukjizate nyuwun sewu, paling biasa-biasa mawon. Supaya napa? Supaya awake dhewe ngerti Kanjeng Nabi niku hebat ora mergo mukjizate, tapi mergo imane, tapi mergo apike Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, nabi sing mukjizate biasa-biasa mawon. Mungkin lah nabi niku mukjizate terlalu ampuh, akhirnya malah disembah karo umate. Contohnya sinten? Nabi Isa. Nabi Isa niku mergo mukjizate gede banget, akhirnya malah berlebih-lebihan. Kudune Nabi Musa ngejak umat nyembah Gusti Allah, malah umate nyembah Nabi Isa. Lah Nabi Muhammad mboten. Wong Nabi Muhammad niku nate oleh dahar ning arep lawang, sikile diangkat ngoten iki kali Kanjeng Nabi. Supaya apa? Orang tahu bahwa Kanjeng Nabi itu juga makan. Lah, salah satu alasan kula napa ngaji teng lokalisasi niku ya ana kaitane kali niku. Kanjeng Nabi nembe dahar teng peken, Kanjeng Nabi iki dahar di suk di pasar ning peken. Begitu dahar umpamane kaya ning ujo ning angkringan lah. Ning angkringan. Ben nembe dahar ana cewek ayu liwat. Niku nyuwun sewu, teng mriku diarani cah nakal. Lah cara ngidho ya PSK ngono lah. Lah cara bahasane calas kerja lonte lah kira-kira gitu. Lateng Jawa Timur namanya begenggek. Niku pekerjaane napa dodol kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Ponirene ora rene. Kan ponirene wis tua. Tapi seiso ngajeng. Ponirene. Ditambahi dana kenakalane masih. Niku ora cewek ayu, Pak. Kanjeng Nabi nembe dahar. Lho Kanjeng Nabi niku lho wonge human banget, semanak banget cara awake dhewe niku. Enten cewek nakal niku liwat kali Kanjeng Nabi diampirke jak mangan. Eh, Mbak, melu dahar mriki. Lah Kanjeng Nabi niku lho wonge gantenge ra omong. Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu. Lah jenengan takon kali kula luwe ganteng Nabi Muhammad apa Nabi Yusuf? Gantenge Nabi Yusuf niku ora ana seprapate gantenge Kanjeng Nabi.
Lah napa kok sing diceritake, sing dikisahke Nabi Yusuf luwih ganteng tinimbang Nabi Nabi paling ganteng. Soalnya nyuwun sewu, gantenge Nabi Yusuf niku iso digambarke, gantenge Kanjeng Nabi Muhammad ora iso digambarke. Saking gantenge Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku menawi lenggah ngoten niki tetep ketok paling dhuwur. Kok ngadeg bareng-bareng ketok paling dhuwur. Sampai gantenge Kanjeng Nabi, matahari niku rawani nyinari Kanjeng Nabi. Mila dipun sebataken lak Kanjeng Nabi niku liwat teng ngisor matahari, Kanjeng Nabi pasti ditutup oleh awan. Soale napa? Ora kok Kanjeng Nabi sing sulap nyawang matahari, tapi nyuwun sewu matahari silo melihat Kanjeng Nabi. Saking gantengnya Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu, kalau malam hari keluar dalam keadaan gelap gulita langsung padang. Mergo padange Kanjeng Nabi. Ayo jajal. Kaya ngopo? Gantenge iki. Jadi Kanjeng Nabi aja dibandingke karo Nabi Yusuf. Soale sak ganteng-gantenge Nabi Yusuf ora bakal iso nyaingi gantenge Kanjeng Nabi. Lah, ceritane nyuwun sewu, cewek liwat diamperke karo Kanjeng Nabi, "Mbak kene melu mangan." Wong niki ra ngerti, lah sing ngamper kene iku Kanjeng Nabi. Mergo sing ngamperke wong ganteng, mbake moro, "Ya aku gelem mangan." Kale Kanjeng Nabi dipundhutke piring. Begitu piring diaturke, mbake niku ngomong, "Aku moh mangan nganggo piring iki." "Lah kowe pengen mangan apa?" "Aku pengen mangan sak piring karo awakmu." Lho ganteng e. Padha lah kale kula ngaji teng lokalisasi, mule mbake nembe adus andukan tok, "Gus Miftah mampir." Ya Allah. Andilau antara dilema dan galau. Mampir dosa, ora mampir kok barangnya ape. Tak kula men teruji Pak 22 tahun, alhamdulillah tidak pernah terjadi hal-hal yang diinginkan. Enggak pernah. Tak tenane matamu nyatane jek ngaji kok. Emangnya aku cowok apaan? Wong artis sing godani oke aku ora tertarik kok. Saiki Kiai Eto sing iso duwe pengajian artis oke kaya aku sapa ora ana le. Jamahku ayu-ayu, aura kasih. Sing cangkeme bosok nih kita Mirzani ayo ana neh sing rondo Selin Evangelista wos kabeh melu aku kowe pengen melu Pak Ponirin ojo kan kamu ngajengan ya angel Ponirin iki ning kene wae ya dadi nyuwun sewu Kanjeng Nabi niku menungsa biasa lah. Tapi kita tidak boleh menerjemahkan ayat itu dengan mengatakan Nabi itu manusia biasa, enggak boleh. Itu soalnya bahasa tawadu'e Kanjeng Nabi, bahasa tawadu'e Al-Quran. Jadi nyuwun sewu, kita walaupun ayatnya mengatakan ana begitu ziarah di Masjid Nabawi, 100 meter dari makamnya Kanjeng Nabi, atribut kepresidenan semuanya dicopot. Dia merangkak mendekat ke makam Nabi Muhammad. Ketika ditanya oleh Raja Arab, "Kenapa Anda merangkak menuju makam Nabi Muhammad?" Apa jawabannya? "Kita hanya presiden, pemimpin satu negara, tapi Muhammad adalah pemimpin dunia yang bisa menyelamatkan dunia dan akhirat kita." Niku Bung Karno. Mila kok saiki wong-wong nyuwun sewu. "Ah, Nabi Muhammad menungso biasa, ora usah diperingati Maulid Nabi ini." Lah kowe iki sapa? Wong-wong ngoten niku biasane dolane kurang adoh. Turune kurang bengi, koncone kurang oke, kopine kurang panas. Ora panas sangit. Nah, salah satu ciri beliau manusia biasa niku napa nyuwun sewu? Manusia biasa mempunyai sifat yang luar biasa. La awake dhewe tau sedih, Kanjeng Nabi ya tau sedih. Awake dhewe nangis, Kanjeng Nabi ya tate nangis. Awake dhewe ra mangan luwe, Kanjeng Nabi mboten dahar nggih luwe. Awake dhewe ora nduwe dhuwit, Kanjeng Nabi ya sering ra nduwe dhuwit. Lah mila lak ana wong ngoten iki, "Gus, napa kiai niku tugase untuk dicontoh oleh umat?" Kula jawab, "Mboten. Tugas kiai itu tidak untuk dicontoh oleh umat, tetapi untuk ngajak umat mencontoh Kanjeng Nabi." Soalnya napa? Menungso sing paling komplit hidupnya dengan segala ceritanya niku namung Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tahu dadi wong sugih. Mila jenengan pengen dadi wong sugih, selamat mang contoh di kalau sugih Kanjeng Nabi Muhammad. Napa buktine Kanjeng Nabi sugih? Ngelamar Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Padha kali kula ngelamar bojo kula 20 ekor tengu.
Kanjeng Nabi sugih tidak pernah bahel dengan hartanya untuk perjuangan agamanya. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ya tahu kere. Mila Kanjeng Nabi nate ndonga. Ayo donga niki mang terokke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni miskinan wahsyurni ma'al masakin. Ya Allah Gusti, mang dadosne kula tiyang kere. Lak jenengan ra usah ndonga niki, wong dereng ndonga mawon pun kere. Lah Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere soale nate sugih. Soale Kanjeng Nabi perso lak sugih niku kisape abot. Mila Kanjeng Nabi njaluk kere, mila jenengan umpama dadi wong kere, nyonto wae Kanjeng Nabi rikala nate kere. Sabar. Wong sugih syukur, wong kere sabar. Lah wong lak ujiane namung niku to, Bu. Wong wedok niku bujiane duwe bojo lanang kere. Wong lanang niku ujiane duwe bojo galak. Ngene namung ngoten niku tok. Wong wedok niku diuji duwe bojo lanang kere. Wong lanang niku ujiane duwe bojo galak. Tapi awakmu santai wae le. Lak kowe duwe bojo galak, awakmu kudu paham wali-waline Gusti Allah niku rata-rata bojone galak. Contone Umar bin Khattab. Mila kok ana wong kali gesing kaya Ponirin umpamane bojone galak ora apa-apa. Itu kemungkinan dua hal. Satu, mungkin Ponirin akan diangkat menjadi walinya Allah. Amin. Nomor loro, tondo-tondo setruk. Tapi kula yakin lak wong lanang duwe bojo galak insyaallah sesuk ning akhirat siksane bakal dikurangi karo Gusti Allah. Amin. Kenapa? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Tur ana critane Pak wong lanang menang karo wong wedok mbok tentara polisi. Halah-halah ning kantor galak. Ha ha ning omah ki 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 delok wae ta. Ata kono selamat karo apa kuwi? Mbok mesti. Ning kantor galak ning omah katung bojone iya mah iya. Karena perempuan itu satu hal. Perempuan itu kalau disakiti enggak pernah lupa, tapi kalau menyakiti enggak pernah ingat. Itulah perempuan. Oh, bagaimana jilbab hijau? Wah. Sing jilbab pink insyaallah ya. Luweh nemen. Kanjeng Nabi tahu sedih. No. Lah napa Kanjeng Nabi sedih? Kita lihat secaat sebelum terjadinya peristiwa Isra Mi'raj. Sedih Kanjeng Nabi napa? Siji, ditinggal mati karo bojone. Siti Khadijah yang merupakan support system untuk Kanjeng Nabi meninggal dunia. Padahal Siti Khadijah itu sebagai seorang istri, istana tempat ridho Ilahi. Siti Khadijah niku sugih, kaya, sodagar, juragan. Ora kaya krejirit Indonesia saiki cekel polisi kabeh. Ilang rite gerek krejine. Siti Khadijah sugih. Tapi nyuwun sewu, zaman Kanjeng Nabi tahanus uzlah di Gua Hira, Siti Khadijah niku masak dhewe, kemudian daharane diaturke Kanjeng Nabi dhewe. Padahal jarak Mekah nyuwun sewu tindak teng Gua Hira itu 25 kilo. Kiambak. Lah wong sakniki nyuwun sewu, ora mungkin. Sugih titik anak kayak pembantu. Nggih napa mboten? Sing lanang nyambut gawe, sing wedok mung senam tok. Satu, dua, tiga. Assalamualaikum. Dan penyakitnya wong sakniki napa? Lah sing senam wong wedok golek instrukture lanang. Sing senam lanang golek instruktur wedok. Kula rai codot to tak kandhane. Ya wedok golek instruktur ya wedok wae, malah golek sing lanang pakane sing cekak macem-macem. Ya ora pantes lak nganggo jenengan baju muslimat. Muslimat kok instrukture wong lanang. Kan gimana? Ya lak iso jenengan senam instrukture Ponirin wae. Arep senam malah Al-Fatihah. Malah tahlilan. Siti Khadijah masa kiambak diatur ke kiambak. Begitu Kanjeng Nabi menerima wahyu pertama kali, ketakutan, kedinginan, badannya gemetar, sing digoleki pertama sinten? Siti Khadijah. Pulang dipangku Siti Khadijah, kepalanya diselimuti, kemudian diem-yem karo Siti Khadijah. Itulah istri, istana tempat ridho Ilahi. Maka saya bilang istri yang baik itu adalah istri yang siap diajak menderita oleh suaminya. Siap Bu? Gak mungkin.
Tapi ingat, suami yang baik tidak akan pernah mengajak istrinya menderita. Lagu Miftah setia. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Konangan bojoku muter. Enggak, bojoku lho niku sabare ra umum. Abah, saya siap di madu. Alhamdulillah. Syaratnya asalkan apa mau diracun matamu. Bojo kula niku, Bu, enggak pernah melu ngaji kecuali izin kula. Enggak punya WA group sama bunyai-bunyai. WA group bunyai niku lho metu. Lah ngapa bunala bapak WA group bunyai isine mung bahas dress code. Bahas apa mending kan kula mboten mawon. Bojo kula niku bunyai kok senam yo ora mungkin goblok iki. Kok kaya bojomu, cok. Bunyai kok senam. Bunyai senam. Lah pakaiane kaya ngopo? Masa ya bunyai pakaiane kaya sename wong kali gesing, nganggo sempak-sempakane njaba kuwi ya. Malah kaya Superman. Nah, seorang istri yang menyupport Kanjeng Nabi, istri yang inna dharta ilayya sarotka disawang bojone nyenengke, wa inna marta ato atka dikongkon manut, niku Siti Khadijah. Siti Khadijah. Orang yang begitu soleh sehingga merupakan mata'ud dunia, perhiasan dunia. Support Kanjeng Nabi sekian lama tidak hanya dengan hartanya tapi dengan nyawanya, meninggal dunia. Kanjeng Nabi susah. Duh, bojoku mati. Beda lah wong lanang saiki. Pak, jangankan mati lho, urung mati wis golek meneh saiki. Cadangan matamu bojo cadangan gitu. Kayak bosok cangkeme kayak. Masa bojo cadangan. Kayak main bal-balan nih lho. Lor pondok kula niku lak kuburan. Lak bocah Banjar tau moro ning pondok kula lor niku kuburan. Lah tangga kula niku bojone mati. Hari kedua mangkat ning kuburan gawa kipas angin. Lah kula ngomong, kowe iki bojomu mati ora mau tahlil malah mau gawa kipas angin ngopo le? Bojo kula wasiat, Bah. Kula angsal rabi meneh yen kuburane pun garing. Dadi kula kipasi supaya cepet garing. Delalah musim udan. Bojone sedo Siti Khadijah, sedih Kanjeng Nabi. Tidak hanya itu, bojone sedo paman yang selama ini membela perjuangan Kanjeng Nabi, sedo. Kanjeng Nabi lebih sedih napa? Karena meninggalnya pamannya Kanjeng Nabi belum sampai dia beriman. Maka Kanjeng Nabi nangis. Begitu dia nangis, diingetke karo Gusti Allah, dielingke karo Gusti Allah, innaka lang tahdi man ahbabta walakinallahu yahdi man yasha. Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kamu cintai. Kenapa? Karena hidayah niku urusane Gusti Allah. Mela ketika Deddy Corbuzier masuk Islam, semua orang mengucapkan terima kasih sama Gus Miftah. Gus matur nuwun, mpun ngislamke Deddy Corbuzier, jenengan salah. Kula niku namung wasilah hidayah saking Gusti Allah. Istiqomah. Efeknya apa? Begitu banyak orang yang datang ke pondok minta diislamkan, termasuk orang Australia, Jerman, Belanda. Aku ini baru ceramah di gereja, ngislamke orang sak keluarga dari Amerika, ngislamke orang ateis dari Belanda. Kenapa? Karena mereka melihat Islamnya Gus Miftah itu ramah dan menyenangkan. Milo asik-asik ngaji ini. Saya ini ngaji digawe sepaneng. Om, kowe ini mangkat rene mau urusanmu ning omah wis akeh. Ana sing tandur ora panen, golek minyak goreng ora entuk. Tapi njenengan rada aneh kok niki donyane iki. Lah pripun mbiyen muncul Covid pertama kali namine varian Alpha, langka masker. Muncul Covid kedua, Delta, langka oksigen. Muncul ketiga Omikron, langka minyak goreng. Lah apa hubungane Omikron karo minyak goreng? Ternyata kula ketemu napa jaman Omikron langka minyak goreng, mergo niku Covid-e wedok Omikron. Malah kula wingi teng Jakarta takoni Gus, bagaimana pendapatnya akan ada perkawinan antara Omikron dengan varian Delta?
nggih kula dongake muga-muga sakinah. Aneh-aneh ini. Karena sedo Kanjeng Nabi berkenan memberikan hiburan kepada Nabi Muhammad. Dadilah awake dhewe niku susah golek hiburan niku ya ora apa-apa, tapi catatannya satu, oleh seneng-seneng asal ora maksiat. Wih, canono mrungokno. Kowe oleh golek hiburan, oleh seneng-seneng, sing penting catatannya jangan maksiat. Soalnya napa? Wong susah niku menurut kula hukume haram. Seneng niku hukume wajib. Mila bola-bali dengan tika kila tahzan innallaha ma'ana. Ojo susah, Allah bersama kita. La takhaf wala tahzan. Ojo wedi, ojo susah. Berarti napa? Awake dhewe niki ra kena susah. Seneng hukume wajib. Lah, lanjenengan pengajian kali kula ngoten iki pun seneng, ora mungkin golek hiburan di tempat maksiat. Itulah alasan ngopo pengajian kudu digawe seneng. Kula takoni, lah ngopo to Gus kudu seneng? Ah, tak takon. Orang yang datang ke klub malam, ke dunia malam, niku nyuwun se wong seneng apa wong susah? Susah golek seneng teng klub malam, maka namanya dunia hiburan malam. Kenapa mereka mencari hiburan di tempat klub malam? Karena mereka enggak pernah mendapatkan hiburan dan kesenangan di tempat pengajian. Mila nyuwun sewu pengajiane Gus Miftah digawe nyenengke supaya ponirin ora moro ning sarkem. Lah. Ponirin ngomong karo kancane bancar kiyaine dancuk. Susah golek hiburan niku angsal, Bu. Tapi catatane napa? Jangan bermaksiat. Lah, mergo kula ngerti jenengan di rumah dengan segala problemnya, polisi dengan segala problemnya, apalagi wadah sak rampung-rampung mumet ndase. Lah, pengajian digawe nyenengke mawon. Ora usah digawe susah. Kanjeng Nabi hiburane napa? Minal masjid ilal masjid. Mila dawuh wonten surat Al-Isra menika napa? Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Pelajarane napa? Golek hiburan kuwi lak iso ora usah adoh-adoh sangka masjid. Kanjeng Nabi niku rikala susah, tindake teng pundi? Masjid. Lah ibu-ibu kali gesing susah kok malah tindake teng gembira luka, ndelok munyuk. Wis angel-angel. Mila pengajian ana kotak infak nyemplungi 1000 tapi lan delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Luwe larang kiai napa munyuk, Bu? Munyuk. Jenengan kira-kira luwe ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk tak bualang. Lan delok kiai ana jajal saiki ngene, lan ana kotak infak. Dompet mono 100.000, 50.000, 20.000, 50.000, 1000, semua cemplungke sing ndi? Kadang-kadang 1000 lho njukuke ning jero kotang. Wong tua-tua kuwi lho, padahal 1000 gambare Patimuran nyekel pedang. Lah lah lah. Lak dhuwitmu 1000 mau leboke kotang sate bacoki susumu tak kandhani. Artinya apa yang pertama? Golek hiburan ning masjid. Nomor loro, makmurno masjid. Wong sing makmurne masjid ora mungkin atine susah. Kenapa? Karena salah satu golongan yang pasti akan mendapatkan perlindungan yaumala dzilla illa dzillu, satu hari di mana tidak ada pertolongan kecuali hanya dari Allah, niku sinten? Rajulun qalbu muta'allaqun bil masajid. Rajulun qalbu mu'allaqun bil masajid. Orang yang hatinya terpaut dengan masjid. Atine terkintil-kintil karo masjid. Ayo cah nom-nomi lho. Ibu-ibu lak golek mantu sing apik subuh mangkat ning masjid. Kok ning masjid ana bocah nom gelem adzan melu makmum subuh pantes dipek dadi mantu. Ning nyatane sing gelem subuhan sing tua-tua kaya ponirin sing meh mati. Ponirin meneh. Yone. Masjid makmurke. Siji hiburane masjid. Iki lha nom-nom. Piye carane saiki masjid niku digawe sing nyenengke, Pak? Carane pripun? Canom saiki senengane dolanan YouTube, gaple matamu gaple iki lho. Wis ora modal saiki, mosok jaman saiki gaple pri-pri ora mungkin. Bocah nom saniki ora dados sangka HP to.
piye carane bocah nom-nom gelem mangkat ning musala ning masjid? Gampang, masjid musala pasangi wifi. Lho, cara makmurke masjid. Kok remuk iki lho? Masjid diwenehi wifi. Oleh nganggo wifi masjid syaraté kudu salat berjamaah ning masjid. Nomor loro, sing didelok, sing apik-apik. Sing difollow kiai-kiai ahli sunnah NKRI. Engko diwenehi wifi ning masjid sing mau delok gisel. Wah. Aku melu. Carane ngoten niku. Piye carane digawe makmur? Kudune ana usaha. Mila masjid digawe sing nyenengke. Kula niku lak masjid teng kota-kota niku kadang-kadang rada risih, Pak. Kula pengajian teng Jeporo. Mbiyen niku taun 2015, rampung pengajian jam 10. Kula mampir masjid ajeng salat duha. Ndelah kula kebelet ngising. Begitu mampir toilet, nyuwun sewu toilet masjid niku ditutup, dikunci. Kula ketemu karo penjagane. Mas, kula ajeng teng toilet asal apa mboten ngapunten niku toilete dibuka mungkin jam 12. Lak dancuk to kuwi. Aku kebelet ngising jam 10, Pak. WC-ne dibuka jam 12. Apa ora jebol silitku tak kandhani. Mbok yo toilet iku dibuka, mbok yo wis ta. Umpama wong ning toilet ora salat, minimal kowe iki lek entuk pahala nglegake silite wong ta. Ngopo kok mau dadak mau tutup-tutupi niku lho. Mila wong saniki nyuwun sewu gawe WC karo gawe masjid pahalane kata pundi? WC, Pak. Mlebu masjid ora betah pengine cepet metu, mlebu WC betahe ora umum. Poniren gantian serong rampung. Khusuk. Apa mana bocah-bocah nom ning jero WC karo nyekel HP, wis. Suwene ora umum. Digawe sing nyenengke. WC kamera toilet dibuka. Kemudian apa? Hal-hal kecil supaya masjid ini makmur, belajar dari Masjidil Haram. Buka 24 jam. Jangan ada larangan. Dilarang tidur di dalam masjid. Mbok yo men. Lah mungkin lak turu subuh ratangi go salat kesisan kok repot men. Kulo niku mbiyen produk masjid, Pak. Kulo SD turu ning masjid. Zaman mbiyen rong ana PLN ana sentir ublik lak temriki jenenge napa? Teplok turun ning masjid dikancani sentir teplok begitu tangi irunge ireng kabeh. Lah sing tuwa-tuwa mesti ngerti niki. Lah anak-anak jaman now ora ngerti. Ireng kabeh. Delala kula kuliah ya manggon masjid James Bond jaga masjid dan kebon. Kula rabi duwe bojo ndelalae bapake takmir masjid sakniki iso mbangun masjid ning pondok. Jadi jangan lepas dari masjid. Lah kula niku mbiyen mergo turun ning masjid ra duwe kamar turune cedak imaman masjid. Jangan dilarang, ngapain dilarang? Lah ora tangi subuh salat kisisan selihadal mayit mutiar we amun tangi kemudian apa meleh hal-hal yang kemudian membuat masjid tidak makmur. Anak kecil dilarang nang masjid terutama bulan Ramadan. Alasane wong tuwa napa? Ganggu khusuke wong tuwa mergo bocah cilik rame. Jenengan salah. Kalau orang tua punya pikiran rame nih bocah cilik ganggu khusu ewang tua, bocah cilik yo mikir khusu ewang tua ganggu rame nih cah cilik. Lewang cah cilik ini kan dunia nih bermain kok. Gimana Pak Badan? Mau pelayan yo rawa. Kulo niku iso ngimami solat, iso tahlilan, manakipan, solawatan, maulutan, berjanjenan. Orang mergo kulo ngapalke, mergo kulo biasa melu bapak kulo neng masjid. Bapak kula nek nang masjid kula melu, bapak kula ngimami kula dolanan beduk masjid. Akhirnya bapak kula jengkel tutuke beduk didelekke. Begitu bapak kula sujud kula mlebu sarunge bapak. Ketemu oh iki tok tutuke aku. Lah bocah cilik mlebu sarunge bapak iki kala salat angsal apa mboten? Yang selamat. Lak muslimat mlebu niku masalah. Dadi lek dumbar mawon Ramadan, imame salat traweh, bocah cilik ora apa-apa. Bocah cilik kok. Minimal atine gumantung marang masjid. Niku lho Pak, pola-pola sederhana. Nomor berikutnya nopo? Kadang-kadang awake dhewe niku mlebu masjid wis didendeni dhisik.
sandal hilang bukan tanggungan takmir. Lan jenengan memprediksi ning masjid ana bakal sandal ilang, ya piye carane digaweke lemari nggih aman ke sandal utawa goleke keamanan. Lah kula tak wale, sandal ilang tak ganti. Wo, panjenengan bendina mangkat ngijolke sandal. Lah wong sandal jepet kok regane ra sepiro to. Umpama ilang mbok diganteni lak ya wis. Supaya apa? Orang masuk masjid niku nyaman. Lah mlebu masjid wis ditulisi awas banyak maling, sandal harap tanggung sendiri. Wong mlebu masjid wis bayangane sandale ilang. Golek meneh napa? Tukang adzan sing apik. Ponirin wis tuwa kok adzan. Sing 6-6 kilo adzan. Lah ponirin subuh-subuh musim adem kok adzan ya, ya mesak ya. Wang bang. Sing mangkat sapa? Pola-pola. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi susah dolan ning masjid. Mila awak muli duwe hajat mangkat ning masjid. Kanjeng Nabi sing nabi, sing dijamin mlebu surga ora mungkin mlebu neraka. Kanjeng Nabi senengane sapa ning masjid. Masa awake dhewe ora gelem sapa ning masjid. Dancer yo ngono le. Masjid ora kok semangat ngawal kiai, tapi nek ning masjid ora mangkat. Kaya wingi aku ngaji ning Ngawi, kurang ajar. Ngawal aku semangat, wah sekilo. Begitu rampung pengajian, delik ning mburi panggung, nguyuh ora cewek. Danjok aku ngono. Ayo le, mangkat ngaji, makmurke masjid, makmurke musala. Maka nyuwun sewu. Hiburane Kanjeng Nabi masjid, awake dhewe ya kudu terhibur karo masjid. Dilatih dengan cara apa? Dilatih dengan memamurkan masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Carane mamurke masjid pripun? Krungu adzan mangkat. Ibu-ibu muslimat, aja mung sregep pengajian karo senam tapi lali karo masjid. Lah awakmu krungu adzan susah kok yuyu. Nembe dhuwur krungu adzan, nembe tandur krungu adzan dhuwur. Allahu akbar, Allahu akbar. Apa jawabane wong kali gesing? Adzan meneh. Kok ndang adzan ya? Awakmu ki seneng krungu adzan mung pisan, adzan maghrib bulan poso. Niku mawon ora mergo salate tapi mergo buka. Melu anak kula adan ngasar buka. Tak takoni kuwi ngasar wis buka ngopo le? Nyuwun sewu, Bah. Kula mboten saged bedake antara adan maghrib lan adan ngasar. Tentara, polisi ning kantor krungu adan, stop semua aktivitas. Pak lurah rapat, stop, mandek. Ngono ndi lurah iki? Rungono ra? Kepala desa mboten lurah. Ala lurah niku alune teng Blangkerah. Kepala desa. Makmur desa. Saya itu dulu membayangkan begini lho, Pak. Zaman kula cilik niku ora ana istilah TPA. Istilah awake dhewe wong NU niku napa? Madrasah Diniyah. Diniyah zaman kula niku kapan? Bar maghrib, bainal maghrib wal isya, antara maghrib karo isya. Zaman cilikanku biyen ning ngaji kuwi bar maghrib nganti isya. Dadi nyuwun sewu, ora ana bocah cilik nonton TV antawis maghrib karo isya. Ora ana wong dolanan HP. Maghrib nganti isya, semuanya fokus ning masjid, ning langgar, ning musala. Lah iso, Pak, kepala desa. Digaweke surat keputusan kepala desa. Warga desa Donorejo setiap maghrib sampai isya, satu, dilarang nyetel TV. Nomor dua, wajib ngaji ning langgar masjid musala sing tanda tangan lurai. Sapa jenenge? Masa ponirin meneh. Parman. Wah, Parman wani ngono, surga dhisik dhewe man, tenang. Tenan, Mang. Lho tenan. Mau gawe SK wae, ora usah ngundang gandeng jenengan dadi Pak Lurah ora usah ngundang kula ngaji wong ora duwe anggaran kok. Santai monton. SK mawon. Bar maghrib nganti ngisa warga Dono. Rejo ora ana sing nyetel TV. Semuanya ngaji. Ngono keren iku. Pola
pola untuk membangkitkan agama di kampung kita masing-masing. Banser gantian operasi. Delok bocah cilik nonton TV seneni, leh ngaji. Banser. Ibu-ibu elekke ngaji. Ora wani. Lah iya wong wedok luwih cerewet daripada banser ya padahal. Ngumpung wedok cerewet, soale keturunane Siti Hawa. Cangkeme mangkap. Hawa. Lawang wedok kan lawang lanang nganteng Adam minggem jeneng Adam. Wong wedok Hawa. Bu. Hawa. Kowe lunga nalikane adan kae malah mapan turu sakarepmu dhewe. Nuruti hawa nafsumu, engkau lupakan Tuhanmu, mengejar dunia, lupa akhiratmu. Ho ah ho eh. Tanpa sebab kowe lunga ninggal sholat, kamongko sholat, tondo syukur nikmat. Elinga urip ora suwe, ibarat kaya mampir ngombe. Dunia sementara, akhirat selawase. Kuwi apale mung ho ahu etok. Nah, hanya orang yang mau Isra yang bakal dimikrotkan. Ngoten lho. Wis merampung kok teko. Kopine teko masih. Pengajiane wis rampung masih. Dene ya ana wadah sing apik, ngopo mau kaya sing elek. Iki kayak gini rendern, kayak keren. Aku ingin ngaji nih Surabaya, no jamah tawa nih kopi mulai setruk ren. Orang-orang ren. Bismillah. Tak ono kopi panas langsung diunjuk bu. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Alhamdulillah. Gus Miftah itu kayak kopi, pahit sih tapi banyak yang mencintai. Iya. Yeah. No, no. Tapi cowok di mata cewek seperti gula di dalam kopi. Kopi tanpa gula rasanya pahit sih, disalahke sapa le? Gula. Gula, goblok gawe kopi tanpa gula. Gawe kopi kepanisan sing disalahke sapa? Gula. Piye to gawe kopi kakean? Gula. Itulah cowok di mata cewek, ada rasanya tapi tidak pernah dihargai keberadaannya. Menunggu Pak Lurah, rumah nona. Wah, Lurah, sepatunya lincip kaya MC dangdut. Lurah batin, asu minta. Pengen ke depan masjid itu menjadi semua pusat, pusat ibadah, pusat pendidikan. Ibadah jelas, sholat lima waktu. Pusat pendidikan, diniah mulang ngaji. Pusat sosial, nggih ngumumke kematian, ngumumke posyandu TK. Mila wong-wong nyuwun sewu, sing protes karo menteri agama jarene mbandingke karo swara asu, niku salah persepsi. Mergo mung nonton potongan video. Konten dan substansi dari peraturan menteri agama niku ora kok banding ke adan karo asu, tapi piye carane toa niku iso diatur luwe fungsional. Pondok kula niku Pak, tangga kula 60% Katolik. Lah ana wong Islam napa wong Katolik mati kula umum kene ning masjid. Itu salah satu fungsi toa.
Mergo tangga kula Katolik kula ya ngerti, kula ngomong karo santri, lak tarhim sadurunge subuh jangan menggunakan son luar, cukup son dalam hingga yang dengar internal pesantren. Tanggane Nasrani, yo ora kok semangat Islamnya berlebih-lebihan umpamane jane ya apik tapi kurang pas. Subuh jam 4, jam 3 wis tarhim. Niku lak mbrebegi kupinge tanggane. Sing diatur model ngoten niku. Mila lak didelok secara utuh Gus Yakut itu tidak membandingkan antara adan dan anjing. Sing bandingke adan karo asu kuwi sugi nur. Lan cangkemmu nur, nur, nur. Lak mentrine mboten. Umpok lah kula ngeten nggih, memang lah kalau saya pribadi Pak Kepala Desa ya, saya enggak setuju diatur. Kembalikan ke arifan lokal masing-masing masyarakat. Soalnya kahanan yang kali gesing kalau ning Purwokerjo, Purworejo kota niku mesti beda. Umpamane ning kali gesing ning Arada niku justru hiburane masyarakat toa masjid. Mila bocah-bocah cilik niku nyuwun sewu begitu mlebu ngaji ning masjid ning musala ora ana kancane nyekel mik mawon wis seneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Niku lah ning desa wis dadi hiburan. Tapi ning kutha kadang-kadang jadi persoalan. Kenapa? Karena masalahnya kompleks. Menawi kula nyuwun sewu dikembalikan ke arifan lokal masing-masing. Ora usah kemudian mencari-cari kesalahan. Bar mbuli Miftah soal wayang, akhirnya mbuli Gus Yakut soal toa. Persoalannya bukan masalah Miftah, bukan masalah Yakut. Mung kebetulan Miftah niku wong NU, Gus Yakut wong NU. Dadi diajar, soalnya napa? Tujuannya mboten ngentekke Miftah, mboten ngentekke Yakut, tapi tujuannya nyerang NU. Mila dimusuhi terus, tapi ora apa-apa le. Aku sing komentar 26.000, tapi yang memberikan like 70.000. Pertanyaannya, kenapa lebih banyak like daripada komentar? Jawabannya adalah, kenapa kalau Anda posting lebih banyak like daripada komentar? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, yakinlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Lah jomblo beda. Kenapa lebih banyak like daripada komen? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Iya. Mila, hikmah Isra Mi'raj memakmurkan masjid karena Kanjeng Nabi tindake dari masjid ke masjid. Golek hiburan masjid bu ora senam. Lemu teng pecotot. Bajune mepet. Ih, zizi. Mumpung panas. Monggo sampun jam 2:30. Kula ajeng teng wadah selintang. Ajeng teng wadah selintang wono sapa kabure sowan maron mergo menjang maron ajeng pengajian kula ora iso sowan. Maos hasbi robbi kaping 3 bareng-bareng. Hasbi robbi jalallah, cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Sing iso nulungi awake dhewe namung Allah. Termasuk sing iso nguwak bener-bener Covid dari muka bumi hanya Allah, betul? Mafi qalbi ghairullah, tidaklah ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah berselawat kepadanya. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbi robbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la hasbi rabbi ya allah ma fi qalbi غير الله
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wa jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.